iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafanallahu bi'ulumihi fid dharain amin la haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbana zidna 'ilman nafi'an warzuqna fahman wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Faslun fi adadi rakaati sholati kang tetep ing dalem mertelaake wilangane piro-piro rakaate salat. Warakatul faraidi utawi piro-piro rakaate salat fardu. Ai fi kulli yaumin tegese ing dalem saben-saben dina. Walailatin lan saben-saben bengi fi sholatil hadiri ing dalem salat tingkah hadir, bukan musafir, normal, bukan kosor. Ila yaumal jum'ati kejaba dina Jumat. Hitungannya mengecualikan hari Jumat. Iku sabangata ngasaro ono pitulas opone rokangate 17 rekangat 5 waktu itu 17 rekangat. Ama yaumul jumati jumangati kena fasih jumati. Amma yaumul jumati anapun utawi dina Jumat iku fangadatu rakatil faraidi mongko utawi wilangane pira-pira rakaate salat fardu fi yaumiha ing dalem dinane Jumat iku khamsatan asara ana 15 apa nek rakaate dikurangi dhuwur loro ya. Karena wis tembeli nang salat Jumat 2 rakaat. Itu 17 kurangi 2. Wa amang adadu rakaati sholati safari anapun utawi wilangane pira-pira rakaate salat ing dalem pelungan. Fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina lil qasiri kaduwe wong kang ngosor salat iku fa ihda ngasrota mongko 11 opone rakaate opone rakaate duhur loro asar loro isya loro subuh loro maghrib telu. Masalah maghrib orang bisa dikosor. Sini bisa dikosor iku salat rubangiyah. Jadi 11. Wa qauluhu tawi dawe Mbah Musonef rupane dawu fiha iku tetep ing dalem 17 rakaat arbangun utawi papat wasalasuna lan 30 opone sajudatan sujudane ada. Berarti 1 hari 1 malam kita mengerjakan sujud sebanyak 34 sujudan. Wa arbangun lan papat watisuna lan 90 opone takbirotan takbire. Watis mutasahudatin lan 9 pira-pira tasahude. Wa ngasru taslimati lan 10 pira-pira salame utawa uluk salame. Khobare engko ya adoh wa qauluhu mubtada kan. Wasalasun lan telung wa mi'atun lan 100 wasalasun lan telu wa khamsuna lan 50
153 opone tasbihatan tasbih. Wa jumlatul arkani utawi jumlahe pira-pira rukun fi sholati ing dalam salat iku mi'atun 100 wasitatun lan 6 wa ngisruna lan 20 apa nek rukune. Fi subhi iku ing dalam salat subuh salah sunah. Iki maksudnya penjelasan dari 126 ini ya. Fi subhi iku ing dalam salat subuh salah sunah utawi 30 opone ruknan rukune. Wa fil maghribi lan iku ing dalam salat maghrib isnani utawi loro wa arba'una lan 40 opone ruknan rukune. Wa fi rubangiyatilan iku ing dalam salat kang bangsa 4 rakaat duhur, asar, isya iku arba'atun 4 wa khamsunan lan 54 apa ruknan rukune. Wa qauluhu ila akhirih tumeka maring akhire kaul iku dohirun khabare qauluhu ya. Iku dohirun pertelo apa kaulu jelas. Iku dohirun pertelo atau jelas ora kudu diterangna, enggak harus dijelaskan, tinggal dihitung sendiri. Iku dohirun pertelo apa kauluhu goniun tur kang semugi apa kauluhu anisarhi saking den jelasaken. Waman maksudnya iki dawuh Mbah Musonef dari kata-kata fiha arbangun wasalasuna sampai khamsuna ruknan ini enggak perlu dijelaskan. Sudah bisa dihitung sendiri-sendiri, bisa dibuktikan sendiri-sendiri, dikalkulasi sendiri-sendiri. Ini maksudnya dohirun ghaniyun anisarhi. Waman utawi sapane wong iku ngajaza apa sapa man mane digawe man syartiyah anil qiyami saking ngadeg fil faridati ing dalam salat fardu ora kuat ngadeg mergane 5 sakotin krono wujude atau anane kangelan talhaquhu kang tetemu apa masakoh ing man fi qiyamihi ing dalam tingkah ngadege man. Sholat mongko sholato sapa man jalisan hale wong kang lungguh. Ketika ada orang yang tidak mampu berdiri ketika sholat fardu, maka diperbolehkan sholat dengan keadaan duduk. Ngala ayyi hayatin ing atase endi-endine tingkah terhadap posisi apa saja atau dengan posisi apa saja saat karep sapa wong ing ayyi. Walakin aftirosahu tetapi nek lungguh iftiroseman fi maudhingi qiyamihi ing dalam panggonan ngadege man iku afdolu lebih utama apa iftiros minta robungi tenimbang sila duduk sila ya fitaro minta robungi tenimbang saking duduk sila lah lungguh sila neman fil adhari ing dalam kaul adhar. Jadi daripada sila lungguh lebih apik keiku iftiros ketika bagi orang yang tidak mampu sholat fardu berdiri. Karena ada berpendapat ulama yang mengatakan bahwa sila itu lebih utama daripada iftiros. Khilafan dijamengin haitsu qalu atarabbu afdalu.
Wa man utawi wong utawi sapane wong ya. Nek man mausula ya man utawi wong, tapi nek man syartiyah ya man utawi sopone wong aja jadi khobar. Ketika mannya dijadikan man mausula ya berarti ngajaza jadi silah. Wa man utawi sapane wong iku ngajaza apa sapa man nganil julusi saking lungguh. Salat mongko salat sapa man mutajingan hale wong kang turun miring sapa man. Ketika sholat dengan duduk tidak mampu, ya turun miring. Tentunya ketika melalui petunjuk dokter, kamu kalau duduk ini bahaya, miring bahaya. Kebanyakan duduk bahaya umpamanya. Fa'in ngajaza mongko lamun apa sapa man ngani itijang saking turun miring salat mongko salat man mustalqian hale wong kang turun lumah sapa man hale wong kang terlentang sapa man ala dhahri ing atase gegere ing atase gegere man wari jelahulan sikilorone man wari jelahu utawi sikilorone man iku lil kiblat madhep maring arah kiblat. Sementing sebenarnya kudu sikile sing madhep kiblat, sing penting wajah ya. Meskipun sikile metang-tang madhep ngalor ngidul ora apa-apa, yang penting wajah ya. Wala yaduru ikhrajuhuma ngan hali anal istiqbala hasilun bil wajhi. Biwad'in biwajhihi. Fa in ajaza mongko lamun apa sapa manani andalika saking mengkono-mengkono madzkur ing sine iki jalisan itija mutajingan utawa mustalqian salat dengan duduk dia tidak mampu, salat dengan miring tidak mampu, salat dengan terlentang tidak mampu. Au kulihi yusakabiane dzalik au ma amangko awe isarah sapa man au ma amangko awe isarah sapa man bitorfi kelawan pucuk mripate man wana wala niat sapa man bi qalbihi kelawan atine man. Jika memang ngomong wis ora bisa niat wis nang ati min ghairi talafu di biniyah li kaunihi ajizan anil aqwal. Jadi ini bentuk sebuah saking kewajibannya sholat, dituntut sampai posisi tersulit pun itu masih dituntut. Bahkan ketika sampai isyarah saja tidak mampu, maka sholatnya itu di dalam hati, ngelakokna rukun-rukune iku nang ati. Jadi sholat iki selamanya wajib. Arep keadaan posisi kepriwebayan bagaimanapun tetap wajib. Selama akal masih melekat. Wajib bulan wajib ngalihi ngatasé man mustalqi ya, mustalqi man mustalqi ya tepatnya ngalihi ngatasé mustalqian kae mustalqi apa istiqbaluha madhep kiblat biwajihi kelawan wajah mustalqi biwad'i syai'in kelawan nyelehaken suwiji-wiji ngatah tarosihi ing dalem ngisore sirahe mustalqi. Berarti diganjel karo kampil bantal sirahe wa madhep kiblat wajah. Wayumi ulan awe isaro sapa wayumi ulan awe isaro sapa mustalqi. Wong iki global wong ya, wong. Wayumi ulan awe isaro sapa wong birasi kelawan sirahe wong firukungi dalem rukunge wong. Wasujudi lan sujude wong.
Wa in ngajazan dalik, tetap kita maring mustalki, tapi mustalkine ya yang tidak bisa meletakkan sirah secara posisi kayak gitu secara bisa. Mustalki ya tetap nguyum miulan awe isaro sapa mustalki, tapi mustalki tahap terakhir kan mustalki ya, tahap terakhir maksud lanjutan dari mustalki. Kalau jalisan kan jelas dia pasti masih kuat untuk melakukan sholat tanpa isyarah. Fa in ajaza mongko lamun apes sapa mustalqi anil imai saking awe isyarah birasi kelawan silae mustalqi aw ma mongko awe isyarah sapa mustalqi bi azfanihi kelawan pira-pira idep pira-pira wulu idepe mustalqi dalam arti kedepe meripat. Nek mau bitorfihi kelawan bedanya apa ya bitorfi ya? Kosit. Ini mau apa tuh? Azfan itu wulu ya, wulu idep. Torfihi kedepe meripat. Apa bedanya wulu idep karo kedepe meripat ya? Buka sarah pengen ya. Fa in ajaza mongko lamun apes sapa mustalqian il imai saking awe isara biha kelawan ajfan. Ajro mongko nglakokake sapa mustalqi arkana sholati ing pira-pira rukune salat ngalakol bihi ngatasé atine mustalqi. Dibayangkan sholatnya nang ati di istilahnya nang akhir ruku, tapi sengurutan juga ruku itidal ya biasa sholat menjuru ati. Walayat ruku halan ora kena ninggal sapa wong iki wong global berarti ya ing sholat madama ing dalam selagine langgeng apa akluhu akale si wong iku sabitan tetep apa akal karena masih ada hukum taklif yang melekat ketika akal itu masih ada. Wal musolli utawi wong kang salat kongidan hale wong kang lungguh. Nah iki mengikuti pendapat Imam Sibawahi. Karena Shahihul Hal iku hanya Imam Sibawahi kalau nggak salah yang perbolehkan Shahihul Hal itu berupa mubtada. Mergane alasannya karena ngamile hal iku kan pada kudu karo ngamile Shahihul Hal. Ketika Shahihul halnya berupa mubtada, otomatis ngambilnya itu maknawi ibtida. Sedangkan ngambil maknawi ibtida itu lemah hukume beramal nganti tekan hal. Ayo kuwi. Qaidan hale wong kang lungguh sapa musolli laqodoa iku laqodoa ora ana kodo iku maujud ngalehi ngatasé musolli qaidan. Bukan hanya kongidan saja, tapi al-mutojingan, al-mustalqian ma'atnya birosihi. Walayan kusulan ora kurang apa ajruhu ganjarane musolli. Jadi orang yang sholatnya dengan posisi duduk, terlentang, miring, isyarah, itu sudah memenuhi menggugurkan kewajiban sholat, nggak perlu diulangi lagi. Dan pahalanya pun sama dengan pahalanya orang yang sholatnya berdiri. Ay al musolli kadzalika an ajrul musolli qaiman.
Li anahu krana temesetune musolli qaidan mutajingan mustalqiyan ila ihrihi iku ma'dzurun wong kang den nguduri sapa musolli. Titik. Wa ama qaluhu anapun utawi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh man sholat qaidan falahu nisfu ajril qaimi wa man sholana iman falahu nisfu ajril qaidi. Manutawi sapane wong iku salat sapa man qaidan hale lungguh sapa man falahu mongko iku kaduwe man qait utawa qait langsung ora apa-apa. Man qait falahu mongko iku kaduwe man qait nisfu ajril qaimi utawi setengah ganjarane wong kang salat ngadeg. Wa man utawi sapane wong iku salat sapa man iman hale wong kang turun sapa man falahu mongko iku kaduwe naim man naim nisfu ajril qaidi utawi setengah ganjarane wong kang lungguh salat lungguh utawi setengah ganjarane wong salat lungguh iku famahmulun khabare qauluhu iku famahmulun mongko den arahaken atau den pengkuaken apa qauluhu ala nafli ngataya salat sunat ngindal kudratin nalikane mampu qiyam atau mampu qud nisbat maring naim indal kudrati mampu qiyam nisbat maring qaid utawa indal kudrati nalikane mampu qaid nisbat maring naim nang sare indal kudrati ngaral qiyam wal qudi. Jadi kalau sholat, hadis yang menjelaskan bahwasanya siapa sholat orang yang sholatnya dalam keadaan berdiri maka dia pahalanya setengah dari pahalanya orang yang sholat berdiri, yang duduk ya nih. Ulangi, barang siapa yang sholatnya dengan posisi duduk maka dia akan memperoleh pahala setengah pahala dari orang yang sholatnya berdiri. Kemudian barang siapa orang yang sholatnya dengan posisi tidur, terlentang atau miring, maka dia memperoleh setengah pahala dari orang, maksudnya setengah orang yang lungguh, sholat lungguh, duduk. Ini diarahkan bukan kepada sholat fardu hadis ini, tapi diarahkan kepada orang yang melakukan sholat sunat. Kalau orang yang melakukan sholat fardu, mau ngadeg, mau berdiri, mau duduk, mau terlentang, mau isyarah, itu pahalanya sama. Jadi hadis ini arahannya bukan kepada sholat fardu, tapi kepada sholat sunat. Ketika dia mampu melakukan qait atau qiyam atau qait lungguh maksudnya qumud. Jadi aja salah pemahaman. Adapun kalau Kanjeng Nabi ini khususiyah spesial. Amma fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam fasawabu naflihi qaidan amutajingan ma'a qudratihi kasawabi naflihi qaiman wa dzalika min khususihi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Kanjeng Nabi yang melakukan sholat sunat, baik itu dengan posisi lungguh atau posisi tidur, itu pahalanya podo baik yang melakukan sholat sunat dalam keadaan berdiri. Karena ini khususnya go Kanjeng Nabi. Jadi khusus go Kanjeng Nabi ini nggak ada setengah pahala. Ilahi wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.